suwuke iki nganggo doteng brengok ngene lho dadi ketok gumyah. Kuwi jenenge suruk grupak kok. Suwuk grupak. Suwuk grupak. Suwuk grupak. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan wa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopes kontul baris Petro ki nek nembang apal terus ya nadane ya pas dirungokke ya kepenak ya ayo kedhuwuren ayo semono oh iya ya karang aku ki nek karo larasan ki nek ora tak ngengke tenan mula aku nek maya ora nggo pelok iya ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopes kontul baris kompak kuwi wajib diapal mergo kuwi tembang kegotong royongan kerukunan keguyub rukunan Mbak Ayu Kong kowe iki ya nembang ora meneng kae nirokke Petro ayo nendi aku ki ngajari kowe ayo ngono kok nendi ora lunga sakarepmu nang kene sakarepmu ayo kumpul kanca kok kumpul ayo kanca ngayahi karyaning praja kene mape seneng aku nek kowe apal kene dhuwur gunung kan gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa bareng-bareng matur Pak RT lho lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat dinadake cira lupat pat kurang sithik kok kurang sithik iki lagi berusaha itu cira lupat nah wis soalé bindeng kok cira lupat wah kuwi cira lupat maju telu papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopes kontul baris apik tenan ya wis ya ya kuwi karo aku ki ndek gawean ora mung sapenake dhewe jaga ndara Arjuna tapa kemambang elok ya sila tangane ning dada kok iso kemambang ning banyu mongko ora kerem iki nek ora ndara Janaka ora bakal aku iso nek ngono iki oh ning mleding lho ora kemambang ora silem yo antro asu oh tapa kok mleding iki cara ngendi wah kala-kali radong ora aku ya gumun nek nganggo aji apa ya ambuh kaya Ndara Janaka iso ora kurang kaya apa-apa iso aja kok tapa kemambang Gong sing jeneng Ndara Janaka tapa ning lemah sekilan ora ngambah lemah kuwi iso kok mosok kaya mabur kae wah piye nek Ndara Janaka ora iso mula ayo ndang ditileki nek nganti eneng apa-apa
karo aku to kowe. Aku disiki senengane Petruk ora. Oh. Oh, senengane disiki ora. Aming kongkonan kok disik. Ya iya. Keparat ora. Ngerti kaya ora ajar biyen-biyen gitu. Ora dikonone kowe ndak tuman wae. Ayo to ya kae Bagong urus Semar wis disik kae yo. Susul ning gising samudra kae. Ayo aja nganti kesuwen ya. Semare koden prayitna semuriris eka balik. Semare koden prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi blegegek ugeg sadulita mel isih katon mencorong tejane nadyan saya adoh saka gisiking segara. Nang isih ketok ditonton saka kene nala galing. Nggih Pak Nindara Janaka wah jan kaya ampuh kaya ngono ya Truk. Ha iya. Ayo lho ta anggere ana ombak kok Ndara Janaka mumbul dhewe iki kepiye ora elok kuwi. Heeh wah jan. Wah ya wis saya adoh. Piye Pak kae Pak? Aja kuwatir ndaramu wis bisa mesu hawa lan nepsu. Mula ora aneh nek ndaramu kuwi nadyan ning telenging banyu iso kumambang. Ora kerem jroning banyu. Edan tenan kok. Aku nganti elok tenan kae to. Wah, aku nek iso ngono kae nyabrang ning ndi rasa dadak numpak kelapa. Apa gong kelapa kapal kok iso nganu ya Pak iso kaya ngono ya Ndara Janaka iya daramu ki ampuh karang ya panen ampuh tenan kok Ndara Janaka ya ora kurang ajar kuwi ora kurang ajar kuwi ning pinggir segara kok ngadep bapakne kok meringis ora. Wis kekapyo ombak, Truk. Bali nang gegerku. Ndulane ora nang kene, gak kowe. Ora minggat ngono. Wah, tak kanggo gulung-gulung sik iki. Men resik ora. Sing prayitna ngati-ati. Saya cedhak kanugrahane sing digayuh ndaramu, mestine bakal saya gedhe pacobane. Nala Gareng Petruk kowe Bagong. Oh, waspadakno sing setiti tenan ya Dole nggih, ngestoke dawuh, Pak.
gunjang ganjing langit kelap-lapaton ler kencanging risang mawe gandrung kumambang nitih lembuandini sang dewa srani nalika semanten ngestu padha dawing Kang Rama Sang Hyang Jagat Girinata miwah ingkang ibu nenggih Sang Pandya Bathari Durga ing cipta sanggayo wahyu purbaning rap sakala saya cedhak anyaketi papaning Sang Arjuna nggene para lampah tapa kemambang sigra musti pusaka jemparing paringanipun ingkang ibu nenggih Sang Pandya Bathari Durga nalika semanten lumepas punang jemparing kenging dadaning Sang Arjuna untal kaprapal kendang kapracundang dawah gisi ing samudra geger sang ya para-para kawan wau aku ki kon ndara Janaka aja nganti kena apa-apa reng haya. Kowe karo aku kudu mubeng dhisik segara supaya ndara Janaka le tapa nggayuh kanugrahan ki supaya iso lho. Lho. Lho, den kenging napa ndara? Wah, mer. Walah jan wis kena apa iki, Tru? Petruk ngopo? Ndara kaya ngene, Pak. Pasuryane kok biru kabeh. Kaya kena racun. Iki kena ngopo? Iki ndara kena ngopo? Engko nggih ndara nggih dari iwak kembung. Lho. Iwak kembung dengkulmu mlocot ora. Kuwi kan beracun, Tru. Nang segara kan iwak kan ora enak kabeh. Iwak kan beracun kabeh. Dadi aja nganti ngawur mangan iwak racun. Iki omong apa iki ora? Mbok menawa ndara keracunan. Ora bakal lakon ndaramu kok dahar. Buron toya nganti kaya mengkono. Wong ndaramu iki lagi topo. Iki mesti ana ngopo-opo. Petruk minggiro gareng aja tok rungkepi tak deloke kaya ngopo kahanane. Wong tua tak ajar lho, Pak. Ngopo? Aku iki takon nitik ndara kena apa malah? Ngono kuwi ngopo ngono kuwi? Kuwi maksude apa? Aku kuwi kaget. Kaget ki ra yo. Aduh, ngono.
kaget kok. Kowe ngapa ngono kuwi? Kowe kepiye maksud aku tak takon? Wah, pancen setan ora. Kowe mundur kene. Sawangen dadane ndaramu Janaka. Petro, Nun, sawangen dadane ndaramu Janaka. Kaya ngopo ora? Lho. Kok kaya ana tatu kena gaman, Pak? Apa iya, Tru? Lho. Kok kaya ana tatu kena gaman? Bagong delok dadane ndaramu ora. Lho. Kok trepes rana paman? Kok kaya ana tatu kena gaman? Wah, kaya dibor ya, Tru. Wah, la elok tenan. Ngece bapakne kowe. Jenenge sengit aku. Anggere kaget kok ming. Mbok ya kaget ki ndang. Petro, dalem, Pak. Ndaramu gendongen. Iki sapa sing arep nambani golek ana Sinuwun Darawati Petro. Ndaramu gendongen jaken mlayu bengno. Iki golekno tamba. Wah, jan wis Pramara rek mangusamya ngambreng katikarunaning kaswaseda sang kandha Astratmaja Werkudara. Nganti tekan sepene lah kok swasana samudra isih katon anteng jinem ora katon ana lenggahe adimu nggone nglakoni tapa kemambang kaya sing diaturake Wang Pikul Narada. Wah, apa tumon lan apa ya kelakon Narada akeh kugara karo titahe mesine wae ora. Mula kang sangka kuwi sabar sedhela ya Yayi. Aku percaya ngendikane Wang Pikul Bathane putra mau sayekti mesti ana nyatane. Ya. Aku ya bakal sabar ngenteni nang endi jlampruk ngene nglakoni tapa. Lho, sapa kae? Syukur alhamdulillah ya Allah. Seneng banget kula, seneng banget sampeyan teng mriki, seneng banget. Petruk kowe ngapa gedabikan ki apa? Niki. Lho. Kuwi Janaka to? Nggih. Lho. Jare Janaka to apa kemambang ana ing segara? Nggih. Kula sing ngetutke ket winganane pun suwe banget. Lah kok kuwi Janaka nglumpruk tanpa daya ki kenapa? Dadane wonten tatu. Tatu gegaman niki kula delok ket mau kula gendong Ndara Janaka niku saya anyep. Wah, jlampruk tangi. Oh. Sandara. Lho, Bagong nggih. Ngopo? Gareng matane ana tatune. Tatune nggon mata apa? Manike ora kompak. Lho saduk kowe. Mau jarene arep go gayeng-gayeng kok malah mangirok-ngirokke wong tua. Petro. Adiku ya kene mboten ngertandara niki wau bapak kongonan kali kula. Petro gendongen golekno tamba dilalakon Ndara Kresna teng mriki. Kemasang Yogya katujuhe ngene.
Den Sekar Cangkok Wijaya Mulya Ndara. Ndara kula niki ndak kesuwen. Iya mengko aku yang bakal nambani. Ning coba Petruk coba lumahno Arjuna iki. Tak tontone, tatune kaya ngapa? Kunjang kanjeng langit babat. Katon lir kencangin risang mawe gandrung. Ngapa Reng? Kuwi obah kaya nyenggol kakang nganti cemplung selokan aku. Ayo ora sengaja dengkulmu mlocot. Lah dalah ora pati nduga mono Werkudara. Nggih. Tatune lah kok kaya mengkono gegirisi temen. Wah, kira-kira iso mbok urip ki apa ora? Janaka durung wancine tekaning mati. Mestine iso tak uripke, tak ungkuri Sekar Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wah, ora mentolo nyawang adiku. Arjuna wonten paring adhawu. Kowe ora krasa lagi wae kowe tekaning mati. Penget kula wonten pewujudan gegaman temanduk wonten ing dada. Sengkel mboten saged unjal napas. Tumunten kula kendhang kapracundhang kontal kaprapal dumugi mriki. Mboten mriki mrika. Lha kok aku iso tekan kene. Nek ora ana aku sapa sing gendong? Nameng batur-batur ringkih-ringkih ngene iki sini. Kowe gendong aku Petruk. Sampeyan kula niku labuhan kula gedhe karo sampeyan. Iya, matur nuwun. Hah? Matur nuwun. Piye kowe? Nameng matur nuwun. Arepmu ngapa arepmu? Ha paling ora ya pira to pira. Nek aku entuk 50 kowe 10. Kula apa? Kula glinding ya. Kowe kerep ngapusi kok aneh-aneh ora. Petruk, Nun. Kowe jaga Janaka ta apa iki mau bapakmu apa ora? Kali bapak kula. Lah bapakmu nek ndi? Lah nika mriko. Kon rene. Nggih. Minggiro. Tendiang. Ora kejem-kejem terus. Kowe ki ora eksis kowe susah ngene. Pincang kero timbali so iki timbali kok kula wonten dawuh Ndara Semar kula kowe sing ngerti marang lelakon iki mestine kudu iso nyeritake nggih. Oh malah ping pusaka. Kula niku jane wis ngerti. Ning pancen kula singetake. Merga sing ngembari sedyane Ndara Janaka niku kejaba rare kejaba mung tiyang sing sajake mboten seneng kali Ndara Janaka, nggayuh wahyu purbaningrat lan jagat lan curing bawana. Lah ya sapa Semar? Mboten sah kula ajeng matur sing cetha ning sampeyan mestine wis tanggap lan sasmita. Terus kudu piye? Ayo. Sapa sing iso jegur telenging segara, iso tekan tengah, bakal ngawruhi kanan saknyatane. Werkudara. Yo. Mara remangus ramya ngambrang kadi karunaning kaswase dosan gondo astrat maja lengleng lalu mangulati Petruk Nun aku dijawuhi karo Kresna supaya jegur telenging segara
Nitik sapa sing tumindak ala karo Janaka ning tengah segara? Ngatos-atos lho iki segarane jero tenan. Yo. Aku ora wedi mati. Hak jegurane segara Petra. Nggih, ning ngatos-atos lho, Ndara. Yo. Ujaring wong daplok ora bangling. Wah, Dewa Srani sing tumindak ala karo adhiku. Wah, kandhake dipol. Kula sing topo ning tengah segara ora pangling anake Bathara Guru Dewa Srani. Lah rek ngedapi timen Dewa Srani kok iso kemambang tengahing segara? Nitih Lembu Andini. Wah, mangku wujuding jemparing murup sak obor. Wah, setan ratatanan. Yo. Anak kula Petruk wau manjak. Wah, katut. Katut apa mang sikep? Pak! Ali Petruk. Pak! Ngapa, Pak? Petruk cemplung segara dikatut darah murku. Ndara werku ndara iki pancen mindhon gaweni senengane. Apa Bagong iso nglangi? Mboten. Kaenggo sing kali rak wong loro, Mas. Wah, werna-werna wae. Aja ana aku mati wae. Wah, kok ditokke kuwi banyu laut iki asin. Neng usus marai mengkeret. Lah kuwi kok ya kelelep wae. Aku ya kelelep. Pancal-pancalan sirah nganti tekan pinggir ya, Gong. Nek ra iso slamet. Piye, Semar? Mang semingkir niki gawean kula. Madeg Lurah Semar Badranaya nalika semanten Angrantam Jaya Kawijayan eling-eling titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya mila tanana mokal lamun dupi manjing telenging samudra kumambang tan Prabeta Raden Janaka. Bapakmu gleleng kae bapakmu. Wah, bajigur. Semar iso ngono ya? Oh iya, Semar iki dewa kok. Aku nek ora iso nyaingi Semar isen aku. Ah iya.
Piye, Gong? Klelep. Klelep kok gleleng. Kaya ora iso kemambang aku, Mer. Ngati-ati ya, Mer. Wadan. Jaringke urang. Lho. Wong bapakne ning Tasgara jaringke urang. Enak banget lho, Truk. Ha iya ning. Semar ki arep ngrampungi perkara ora golek iwak. Wah iya. Heeh. Tunggu kene wae, Gong. Heeh. Jajaran wis tak arantam jroning pikiranku sarta jroning penggaliku yen Kakang Janaka napa pusaka tekaning pati mesti abdi-abdine do ora trima ladalah ora lidha ujane wong daplok Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya mlaku ning dhuwuring banyu sajake bakal mrepeke karo papaning Dewa Srani tiban pusaka jeblok diadamu palete. Pak. Aduh. Pak. Oh. Gang. Ngapa? Bapak le. Loh, kok kenang linggis? Kenang linggis dhuwurmu iki panah no. Kenang apa, Pak? Iki ditutut. Pak, iki ditutut. Lah mau kok meringis-meringis. Kowe mung tak beda. Tutut. Kuwi lah bapak iki metu petake tenan. Nah, yo. Ora seru-seru. Ya. Petro, pucukane jendol, Petro. Alon-alon. Ha! Yuk mati bleseke. Petro nggo dolanan wong tuwa. Iki kene panah. Nggo dolanan modasmu. Ora, bapak iku sambate kaya aku mesake. Agok jabut. Woi! Aku iki nek jabut sok cepet ngono iki lho. Sok kaget. Wong sok kaget. Setan ora. Ora nganggo sraba lulung ngono kowe. Amane selak jero. Adudot. Mesake bapak mrinding ya, Pak. Maksir. Maksir atine, Mak. Pernyang. Jenggolmu. Kene gorene. Ndaramu Janaka ndi? Wah, ya. Niki pusaka sing ngenengi dodo sampeyan. Iya. Niki mang balekke nika Dewa Srani numpak Lembu Andini. Iya. Mang balekke mriko. Ning aja mangkenake Dewa Srani. Dikenake sapa? Lembu Andini. Lembu Andinine sing diken. Niku nek ora numpak Lembu Andini niku ora iso kemambang teng banyu. Kerem modar. Iya. Niki digawa? Iya.
arep manah kok ra nggawa panah. Kok pujukane teles. Bar kenging kula. Oh iya. Tak panahi saka. Nggih, ngatos-atos, Den. Lembu andinine lho, Den. Iya. Prayitna lembu andine ingkang tiyang Sang Dewa Srani kenging pusaka kedadosan saking Iwang Manikmaya kenging mestakaning lembu andine kontal punang lembu andine prapteng Kaiwangan Suralaya pusaka babar Sang Hyang Pikulun Manikmaya Dewa Srani kerem madyaning samudra tanggap Sang Hyang Pandya Bathari Durga. Gansing langit kelap-kelapaton lir gincanging risang mawe gandrung Kakang Ismaya kula Kakang setan kowe beng pira kowe nuruti karo Durga nuruti karo anakmu nganti kowe mengeng karo jiwaning kadewatan inggih piye bendaraku nganti nek ora ana sinuwun Ndarawati Ndaraku Janaka wis sirna margalayu merga kena pusaka kedadian saka kowe nggonmu nuruti karo anakmu. Inggih, kula lepat. Lembu andine mbok paringke ngampil karo Dewa Srani dienggo tapa ngambang ana ing segara. Apa dianggep aku ora ngerti? Iya. Apa dianggep aku ora weruh ya apa piye? Inggih. Kula njojo ing saking ngalmatan. Nek kowe ora iso ndodo sak kabehing kaluputanmu, dina iki tak sowanke ning nggone Sang Hyang Pikulun padha wenang. Men entuk paukeman, aduh Kakang sampun kula sampun ndodok. Buktine kowe ndodo kaluputan, Wahyu Purbaningrat kula paringaken Arjuna Kakang. Arjuna wonten maring adhaw wis kita tuku kanthi laku prihatin kemambang ning telenging samudra kinarya jangkeping wahyu cakraning Ratu Wahyuning Kanalindran kita ulun wisuda minangka dadi lananging jagat lan curing bawana pitataning jalma sarana nampa wahyu lananging jagat kang aran Purbaningrat Janaka. Mekaten Kakang bukti kula sampun lenggana ing kaluputan. Ya. Sesuk meneh iki dipetung. Aja gampang kepilut karo tembunge Durga. Mengko kowe ndak keseluruh dalan sing kleru dewa kok sasar susur tumindake. Ora prayoga Manikmaya inggih. Wis kono bali ya. Inggih Kakang kula wangsul wonten ing Suralaya Kakang.
saut kowe kendang kapracundang digawa gedene ngalun. Ana ing tengahing segara tango lamun kowe bisa urip, Ibu. Ing menawi bab perkawis menika kula mboten getun. Menawi bab perkawis anggen kula kendang wonten ing segara kula mboten getun. Ning kula getuni pambudidayanipun Kanjeng Ibu mospra tanpa guna durung tak jaluke aja kuwatir. Tobat. Kakang Semar. Piye? Arep apa kowe? Inggih ngapa? Badhe nyuwun. Isu-isuan. Mbok ora sembrono. Dereng rampung atur kula. Nganti kaget aku. Badhe nyuwun wahyu porbane. Itu to maksud lu. Inggih Kakang Semar badhe kula maringaken dhateng pun Dewasrani. Ngerti ora? Mboten. Sik. Purbaningrat ditampa dening Ndara Janaka. Ndara Janaka wis resmi dadi lelanging jagat lan curing bawana. Merga Ndara Janaka wis kedurungan wahyu cahyaning rat piranganing purba sejati. Inggih. Kakang Semar niku napa dadak melet-melet barang iki ngapa? Ngapa dadak melet-melet? Ayo mulai. Inggih ngesnaken dawuh anggere ganggu gawe dulurku sing lenggah nang kene diterno aku mbolo geni. Ngesnaken mulai. Inggih, Amabur. Inggih. Aja dhuwur-dhuwur. Inggih, keparengipun menawa. Wong tuwa yang ngono kuwi ora. Edian. Gong Sandane. Arep Bedhahi Durga ora? Masake weruh. Edian. Bedhahi Durga iki cobo. Dewa kok suwek. Masa? Jajal-jual ra karu-karuan wae. Karete njero nganti ketok kok. Kolore nganti ambyar-ambyare lho, Pak. Kaya iki wae. Wah. Setan iki ora. Bulgonamu. Kewan iki. Tak kira nek Durga. Mosok Durga kok cerobo. Nek aku itu wah setan. Bali, Ibu. Nek ngaten kula gagal anggenipun bados lananging jagat lan curing bawana. Sesuk mangsa kala ana wayu tak gayoke ning bab iki. Cupeten semene gegayuhan Miya Dewasrani trimane kowe karo aku mengko malah kewirangan bali sewae Dewasrani bali. Wah. Ratu Gustiku ora ento wayu hampyak awur-awur.
arsa madangi jagat tuk mungu-mungu sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara Janaka pun kundur ya pikantuk kanugrahan wahyu purbaningrat wahyu lananging jagat ya Semar mugi-mugi dayanipun saged dayanana dhateng wewengkon mriki menapa ingin dipun kaya saged kasembatan sing dijangka isa keturutan ya nampi purbaning utawa berkahing Wang Mahanasa Ndara ya Semar purnaning gati gandeng sampun paripurna kula pribadi lan minangka wakiling para kadang-kadang kula sedaya nek wonten lepat kiranging tata krami mbok menawi ageng-agengipun kirang nuju prana kula nyuwun pangapunten saged dipun namung kados mekaten menika